Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur, bertemu lagi dengan saya anak Mak Sodol. Iki ning channel Papa Laura dan Mama Sodol, Lur. Siang kali hari ini aku ngeplok dengan Lur ning gunung gua. Lah, aku ning kene bersama Mak Sodol. Kita intip, Lur. Nah, iki wonge. Aku ning kene, Lur, arep ning gunung gua kuwi tak delok dalane wangel bae. Mak Sodol rawani harus sikile ngewel. Jadi juga kok ngisor kene ae. Ae kaya ngono kae ngisor. Nanti Mak. Nanti ya, Pan. Delok gunung. Ih, aku karo Mama Sodol lho, iki iki. Aku kene gunung gua lho, Lur. Lah arep munggah wonge ndak kuat. Sikile ndak kuat, Lur. Lah gunungnya kae, Lur. Nah, kae gunung gua lho, Lur. Mancar ya, mancar. Kae iki gunung gua kae, kae ning penancare kene kuwo kae. Gunung gua. Lah iki aku bersama Mama Sodol. Lho, dalane wae. Lha mung golek tatal dhewe ndi, Mama? Ning kono kae ning dhuwur kae aku. Ndi? Ning kono, ono dhuwur. Yo jalan, muka Mak yo. Sing munggiah kae. Ndi? Lha mung golek tatal dhewe ndi? Engko ono dalane dhuwur metu kono. Kita bersama Mama Sodol, guys. Ya aku biar mlaku tuku kono kuwi yo. Tu ndi? Kuwi. Apa kayu kita nuk ning kono? Tuku kono kuwi. Yo. Ayo nih. Aku bersama Mama Sodol, guys. Iki ayo golek tatal dingin kita review ning dhewe golek tatal dingin. Oke, okay, lamun tatal dingin, Mak. Oleh sak kebol. Wis sak kebol? Wih, lumayan. Nek geni lek isuk ngene. Nah, iki aku karo Mama Sodol ning anu, Lur. Golek tatal. Apa jenenge ndelok lek golek tatal? Tapi ya munggah ngene, Lur. Waduh. Engko wong lho. Dhuwur kono ya, Lur. Dhuwur. Ha. Lek aku kelek pokoke montore dingin tak pepet ning kono kae. Ning dhuwur ya? Iya, ning dhuwur. Pokoke mau terima Mama Sodol di papan yang dhuwur lho. Dhuwur ke aduh. Aduh banget. Lah. Bengi. Wis sarapan, Mah? Wis. Apa? Jangane. Jangane tewel. Tewel. Karo Lombok. Karo Lombok. Nah. Iki iki. Kono ke anu, Lur. Kono ke Sriwut. Ngene. Iya, kae. Ke sawah, sawahe. Pokoke sawah wong-wong lho, Lur. Iki alase Mak Dul lho, lek kayu biyen neneng 7 kilo mlaku Mak Dul. Saiki sikile sing ra kuat lur munggah. Lek mbiyen balik pindho barang aku ning alas dhuwur kono ado. Pokoke ning 3 kilo kok ngomah luweh. 3 kilo ya, Mayo. Engko lek gendong kayu larane ning kono bu. Nah, ning kene kok larane Mama Sodol. Aku iki karo Mama Sodol lur. Iki pokoke Mama Sodol iki panggah. Alah. Hai. Pokoke penggemar Mama Sodol panggah uwak lur. Lek dalane yang gunung kalau kalau dalan yang gunung. Tapi aku ora kuat munggah. Ke dalan yang gunung kalau. Iki dalan yang gunung gua kae, Lur. Tapi iki Mama Sodol iki ndak kuat sikile. Ndak kuat munggah sikile iki kesel, keju. Soale apa tuh? Ndak samurat. Mama Sodol ndak samurat, Lur, marai, Lur. Dadi nek arep munggah iki ndak kuat lho. Ndak kuat munggah. Ndak kuat blas munggah. Lur, kayu oke. Nah, iki karo Mama Sodol iki ning gunung gua iki pokoknya sembiarang enek. Oh sing tatal yo. Tatal iki maksude iki kembang pinus lho, Lur. Sing kembang pinus. Sing digawe cetek geni lho. Kuwi jenenge tatal. Lha sing eneng getah kae jenenge tatal yo, maksude iki enek tatal enek kembang pinus ngono. Dadine Mama Sodol iki golek tatal e kuwi. Tapi ning dhuwur kono, Lur, nggone. Adoh ngone. Nah. Pokoke kayu bareng yuwak lho, ngene lho. Kayu apa jenenge? Guden. Guden, wah kayak kayu guden iki. Lah terus sing monggo lek pengen ngersakne dolan ning gone Mama Sodol. Terus ngalas. Monggo, pokoknya alamate Dusun Krajan Desa Pule, Kecamatan Pule, Kabupaten Trenggalek, Lur. Oh, blek alas. Pokoke engko digolek temu mae. Nah. Anu, iki ning Mas Kipur iki, Mas Brintik. Halo, Mas Brintik. Tarit. Tarit. Halo. Yo, iki Mas Kipur Ali Nujum. Mas Kipur yang nyanyi. Nah. Kayak iki Mas, kayak Mas Kipur Ali Nujum. Tekuan Makdal ning Ali Nujum, Mas Kipur Ali Nujum. Ha. Iki eneng ngomong nih. Hei, hey, balikin. Karet. Oke. Pokoknya anu, Lur. Wong-wong iki wis ngono kuwi, yang alas, segebat wae. Lah sing di ingon-ingon wis ngono kuwi, pokoknya yang alas.
Di Sarean to iki? Sarean. Iki kene iki Sarean lho, jenenge wong sedulu. Sarean apa, Mak? Sarean Sembrani. Ning ndi? Iki niki. Ning pering ngene iki, Yan. Iya. Mati geglundung kok kono kae. Sarane Sembrani ya ning kene iki, karo ning kono kae. Wes sikile berarti ning dhuwur kono. Heeh. Sikile. Karo ning kono kae lho, ning ngarepe Kepati Kadi. Hmm. Ning ngubur. Walah iya. Ning sentanan kene yo. Iya, karo ning kene iki. Ah, iki Sarean iki. Iki Sarean anu lho, kene iki. Jaran Sembrani. Ceritane mbiyen maksude iki. Ceritane mbiyen Jaran Sembrani. Ceritane mbiyen Jaran Sembrani. Nipak-nipake ning kono lho, Gus. Ning watu-watu iki. Oh, ning dhuwur kene watu iki. Kono. Nipake ning kene, Lur. Nipake Jaran Sembrani ning kene. Nipake maksud nipake sikil, Lur. Glundung mati ning ngisor kene. Iki tipake terjependhem go nyome dhewe kono. Oh, berarti digo. Ning Sarean lho, sentanan. Oh, ngene Kang Adi kae? Iya. Ngarep pas kae. Kang Adi iya. Hmm. Kene kono kile mendem. Iya. Jaman biyen. Jaman biyen ya, Mak ya. Karena Mas dulur pokoke. Aduh. Nang lho, aku iki ning kuwono lho. Ning ndi, Mak? Ning dhuwur. Ada. Ada ya. Lah, dingi oleh sak pirok tatale? Oleh sak kebo papa lauri lempo. Kesel. Kesel mah aku ayo mule, nah ayo tolek mule aku. Berarti oleh sak kebo ya? Sak kebebek kayak ora kok. Yo alah. Lah terus dingin sangune opo nyang alas dingin? Sangu banyu ora, sangu opo-opo ora ming rokoke bapakmu. Nah, iki Pak Imam. Halo Pak Imam. Halo. Selamat pagi. Alas oke siap. Ah geneng Riko. Halo Pak Riko. Karet, cepet karet. Anu lor, pokoknya ngomongin lah sing dua ingon-ingon ya, yang alas sih seru wogep. Makdul aja yang alas ngono ku, Mang. Makdul aja yang alas lor, karena makdul. Tenan. Lah, bodo ngarit kabeh. Bodo ngarit, pokoknya sing dua ingon-ingon ya ngono kuwi. Tani. Rame banget tani lor, alas. Lah ning kene iki tani lor, sing kakeh-kakeh tani. Pokoknya wong kene iki. Mari yuk. Iki Mas Edi. Nah. Mas Edi. Pengalas. Oke lah, Mas Edi gak rampal loh, kayak ini loh. Harga Agustusan. Gie, Mak Agustusan. Iki sama ndak masang gentiro tuh, Mak? Hah? Ndak masang gentiro iki? Yo masang loh, urung Agustus kok. Kapan? Di tanggal pitu, tanggal 16 pitulas, kubi tanggal 16 masang gentiro. Uang harus butuh masang loh, Mak, Mak. Masang gentiro loh, Mak. Lah, sama ndak masang? Tanggal 16. 16. Iya. Enak pasar malam, Mak. Mak dul dijak gerak jalan. Coba sing ngejak, Mak. Sing ngejak yo kono kruna yang TV. Oh, berkali Trian ya. Mas Slamet ya. Trian paling ora sida lho. Kapan? Mbok, Agustus. Upacara ning kecamatan. Berarti ngene yang ngima ya? Iya. Oke. Ya. Upacara. Madul cak upacara, guys. Agustus jalan. Lek kira-kira sikile Madul ra kuat ndak melu Madul. Ya kuwi. Sepurane sing oke ya lur, lek sikile Madul ra kuat ra melu gerak jalan. Soale gampang keju ya, Mak ya. Keju sikile lur munggah titik kesel sikile. Lur, Mak Madul iki pokoke sikile iki gampang keju, mare iki. Yo wis piye yo sepuh kok. Lah iki ora yang alasne lur iki. Ki wong yang alasne. Halo, Pak. Teng mana? Yang ala. Nggih, nggih. Oke, sobat ngarit. Heh. Aku karo Mama Sodol lur iki lur. Pokoke karo Mama Sodol iki ning Gunung Guwa wae. Oke, Mama Sodol. Gunung Guwa. Lah, dhewe ra golek tata ning kono, Mak? Lah niku kudu tak delok demi dalane munggi, aku sikilku ndak kuat. Angel berarti ya? Gek lauri. Sambat. Ayo munggah ae, Pak. Ning kene aku ndak kuat dalane munggah aku ngono. Berarti ndak kuat ya munggah ya? Ndak kuat munggah aku. Aku nglempo sing golek bapakmu. Oke. Berarti dhewe lek sak kebo ya? Lek sak kebo. Bapak mutok sing golek aku lu tengok-tengok. Susune lek mau golek tatalane sanggo, Mak. Skoti wol. Ya sanggo skoti wol gak karo gere. Jangane blindrang ya, Mak. Jangane blindrang. Blindrang apa? Gori. Tewel. Nah, iki mang jangane gori ya. Tewel karo bonceng. Oh, iya, karo jangan, lombok. Jangane lombok. Monggo lek sing Mak Sodol iki mang ndak adang tiwul ge soal e. Mak Sodol kesel jan. Bebak gak kuat. Mek adang tok. Iki mang Papa Lauri yo. Papa Lauri iki anu. Ndak eneng yo. Ndak eneng lunga wonge. Iki mang ning Ponorogo Kerso. Ning Ponorogo karo Lesti yo. Karo Lesti, karo anak wedok. Karo anak wedok. Dadine aku karo Mama Sodol iki mang ning omah. Nunggu omah. Arep ning Dayoh. Iki mang arep alhamdulillah arep ana tamu lur kok galak yo an. Iki mang kae. Lek sing iki kok ndi? Dek iki kok Batam. Kok Batam karo kok. Kok lek sing ndi Joko. Lanang di ini lho. Lek sing lanange teko Korea. Korea, wong Korea ke di ini. Wong Korea lah sing wedok iki yo asli Batam. Asli Batam. Sing lanang Korea. Korea. Dadine Makdol ra iso omong. Lur, aku glukap-glukap jak
bahasa Indonesia ndak iso. Engko kira-kira syuting ora, Mak? Ora ya? Syuting ya, Mbok? Embo, engko. Wis, pokoke syuting. Dek iki Mama Sodol iki ndak iso syuting soalnya ya eneng tamu. Eneng tamu. Eneng tamu kok. Engko tampil meh ngono. Ora iso leren lur, Mak. Dulur terus eneng tamu terus. Tamu terus. Ya wis, disapa, Mak? Dulur-dulur, Mak. Tetap mikir, disapa dulur-dulur. Siapa Mak dulur-dulur deh? Balas jauh ya lor, cukup semenewa ya lor. Dulur Batam? Dulur Batam, dulur Kediri, Kediri. Galak, Tulung Agung ya lor. Surabaya? Surabaya, ditonton channelnya Mak Dul. Subscribe? Subscribe. Like? Like, komen. Komen, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.